ingkang katingal nyempluk gumandul haning dodo. Lah punika to warni ingkang winastan payudara. Payu mengkuwerdi kinersakake dene dara ateges wanodya ingkang masih genya. Milotan mukal ingkang kagungan payudara hamung salama ing wanodya ingkang sampun dewasa. Tuhu payudara manggen wonten ing madyaning jaja mengkeraken sikut amping-ampingan sak ngandhaping jangga. Gumandul kegandulan tanpa gancengan candrane yayah tawon baluh. Ya iku kang aran payudara bisa gumantung tanpa centelan, kembar kanan kiri nyengkir gading sak jeruk maja gedene. Lamun tinulun jegumu candrane yayah haldaka amping-ampingan. Yekti payudara mapan kaya aning jagat, senadyan to bunder tanpa gumlundung, senadyan to kaya gunung nanging datan mawa kukus apa maneh geni. Ing telenging payudara nyimpen daya panguripan tumraping manungsa ingkang awujud banyu susu. Lamun pinuju wanci mongko bakal medal kemucur kang dadi daya. Sinesep dening jabang bayi temah dadi lan uripe. Aja to maneh si jabang bayi ingkang awujud si jabang bayu mawon remen.